Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pepunten, para sesepuh, pradi sepuh. Ingkang samya anggung mastuti dumateng pawayaning kautamen ingkang satu dan pinuti. Sagung para rawuh, para pamriksa, kesenian tradisional Ninggalung muka. Sugeng dalu, sugeng bebangkian kalian kula sakadang. Kesenian tradisional topeng cahya putu saking Gejangan Borobudur ingkang sampun sumadyo aturaken pasugatan seni taringipun. Juga acara ingkang kadhe kalampah ingkang kaya pisan rodat anak-anak panjenengan rodat apa kali inggih rodat putri dewasa. Kali aksen rodat ingkang ketiga rodat montolan. Juga acara ingkang kawan rodat dewasa putra klasik. Minangka paripurna adicara irah-irahan utawi kewan-kewanan. Sugeng dalu sugeng ngabisani. Menikulah cahya muda. Sugeng ngabisani dumugi paripurna. Kirim salam sing kaduan kanggo dinda sing kasayang nadyan nakening panggonan kaya Nadyan nadon ning mata nanging parat ning ati son janji bakal setya nganteni asik masih kelingan manis sesame tansah kebayang wae liwate turut kakangku yen mangan kelingan kadang nangis kemuyut dhewean kuwi iki masih sepayung loroan ning saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan bengi mung siji indah sing tak tresnani kirim salam sing katon kanggo indah sing tak sayang
saya ngerteni. Sedaya kang samya priksa ampun ngantos sapi kala mring kawula nadyan kula rupa ala nanging tasih kanca nira najan rupa kula sekonyane sedih sayati saya sami amapai kesedihan warna-warni jampon cekap kang dados satur kawula mugi samya sedaya sinambi mreksa kawula rupane tata
garap kaloro-loro atiku apa nyada sumpah janjiku nanging sliramu ra tau nyoba ngerti atiku kang tansah rekoso jaga rasa tresnamu sliramu dadi kembangke ati wis tak jaga rino lawan bagi beno jaga lae masa kaloke tresno iki sakuwate kaya anggot gugruk demi nanging aku ning ati sing karo tresnamu kaya aku ora tau ning atimu rasa kabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu kaya ngapusi aku wancine nuturake tresno lar paten aku wis lila timbang lara iki saya ketata timbang lara saya rusake rokok sliramu dadi kambake kati wis tak jaga rino kawan bengi beno jaga lae mongso dalam tresno iki sakuwate kaya anggot gumrung kepi kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama ayo prosedulur Islam sedaya bebarengan hormat kono areng merote junjungan Nabi kita Nabi Muhammad kang mulya kaum muslimin muslimat serta salat fatayat padha kiatan gone menghormat barengi Nabi Muhammad lampun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kaparingan siksa lan laknat ning neraka kang bulat lamun kang padha gelem menghormati maring mirote Kanjeng Nabi esuk yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang etik ayo prosedulur yang mriki netepana kewajiban agama monggo ing Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan mila ayo prosedulur gajakan
netepana ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalem Quran terang dawuhe pangeran mila sedulur kang sanya mreksa ugi enggal tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Ya berambil napas dulu. Aku ngerti sebab apa kowe lunga, apa sebab aku ora duwe bondo teka teman saiki sliramu krama apa pancen iki takdir sing kuasa. Segala lagu teka udah ada semuanya. Opo lali sliramu wes ate janji wes setahun suwene konku ngerti opo sliramu saiki wes lali jare tresnamu kanggo aku iki rasa kanggo angonku nunggu nyoto lambe saya muda lagi saras alasan sisa iyo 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 ya ya abusi aku ra ngerti sapa popo kowe lunga apa sebab aku ora duwe pondo teko teman sliramu ninggalake lunga apa pancen iki takdir sing kuwasa aduh Gusti ingkang maha kuwasa Gusti kuat coba duwe tresno amung ati sia-sia muga ingkang
setyo kurang ngerti sebab apa kowe lunga apa sebab aku ora duwe pondok tega daman saiki sliramu apa apa pancen iki takdir sing kuwasa Aduh Gusti ingkang maha kuwasa Mugi Gusti paring kuat ati kena coba duwe tresna among di sia-sia muga ingkang duwe setya Kira